Papua, jangan kau kira ku tak bisa berdua. Walau kau hanya hitam oke, asalnya cukup pandang oke. Papua, jangan kau kira ku tak bisa berdua. Walau kau hanya hitam oke, asalnya cukup pandang oke. Halo, sugeng enjing. Niki kula Pak Damar. Punapa niki kalian guys? Nggih Pak, kula Damar. Sugeng enjing Pak. Wonten menapa nggih Pak Damar? Bagas, Bapak nyuwun pangapunten. Dinten menika Bapak boten saged mlebet kelas. Duh, ngoten nggih, Pak. Menawa wonten sebab. Nggih. Bapak pikantuk tugas dinas saking sekolah. Dados kedah tindak dhateng luar kota. Nggih, ngoten nggih, Pak. Mugi-mugi tugasipun lancar lan tansah pinaringan sehat kangge Bapak. Matur nuwun sanget, Bagas. Senadyan Bapak boten rawuh, materi lan tugas badhe Bapak kirim ing grup kelas. Inggih Pak, menika badhe dipun kirim ngagem grup kelas. Inggih, tugasipun nyerat ringkasan materi lan ngisi pitakonan. Inggih Pak, dados kula lan kanca-kanca saged sinau saking ngriku. Inggih, Bapak badhe kirim materi lan tugas dhateng grup WhatsApp kelas. Inggih, tugasipun nyerat ringkesan materi lan ngisi pitakonan dikumpulaken paling lambat dina Rebo menika. Inggih Pak, matur suwun sanget, kula badhe ngaturaken dhateng kanca-kanca.